Ana teko nduk. Lho. Alismu kok wandel ngono lho. Lho. Nggih ta? Api-api Lah ya iki. Tapi kan kuwi kandele pas sakmene lho. Bojoku iki kekandel nek gawe. Pripun? Sakmu lho. Lah ya alis Bareng foto keluarga malah kayak Shinchan. Lah ket bojomu jembatan ki entuk ide saka kretek semampir kuwi to. Bareng kok semampir terus jembatan api. Alise sekmu mau dipedhot, Pak. Terus Langsung disambung. oh. Kuwi nyambung kok sak mripate barang ireng barang sambung ki watenge. Ora kuwi mripat apa-apa kok ya disumbang sambung. Afi, Pak. coba dirayu. Oke, siap. Dirayu. Nek perlu wong ayu ngene iki mbok ngrayu wong lanang kok. Lho nek kula ki panggah sok. Nek kritik kena iso ngrayu. Masalahe kudu Mayar. Dalem nggih, Pak. iso ngrayu ora. Saged, Pak Gare. Nek ngrayu wong wedok aja banci ya, Le. Mboten, Pak. Mboten lho kek. Wong wedok. Mergo niku gadane jeneng. Gajahanku mbahmu iki. Lho, gadan kula mbahku. Oh ngono. Jenengmu sapa, Nduk? Api, anjir. Ya nek kopok. Api. Afi. Kuwi lek ora rodok prongos angel kok Afi. Dek, ayo main cium-ciuman. Bayar iki, Pak. Dek, ayo main gandeng-gandengan daripada gandeng beneran lebih baik main-mainan belum digandeng kok adek nyium duluan. Dek, ayo dek. Ayo nanti. Ayo main keplek. Sampeyan sing dikeplek. Kowe iki kepiye to? Aku karo itu rasa romantis. Tak elus rambutmu, tak rangkul pundakmu, tak jawel janggutmu, Terus tak otot ilatmu. Ora iki kowe iki rayu apa? Ora rasa romantis bos aku. Lah kok romantis kok sekali tempo. Jalur romantis. Ora iso aku. Romantis. Wis wong wedok kudu diodot ilate iki. Lah permennya dipek apa, Pak? Rumahku. Ayo. Nyanyi, Pak. Romantis. Coba Kula duwe lagu anu Mas. Judule Alun-alun Kediri. Lho. Niki sekedap mlih rilis. Karyamu dhewe? Nggih. Ya niku pas kenangane pas dodol tahu. Nah, ning Kediri. Klitik iso gawe lagu kok luar biasa lho. Klutuk lagumu apa, Duk? Alun-alun. Tak mikir dulu, Pak. Apa? Ayo kowe aja nganti kalah, Duk. Alun-alun apa sirmu? Oke. Alun-alun. Ligotok ini kalau mikir, Pak. Kok kowe iki mikir to? Tak kira lek ngantuk. Kowe iki rasah mikir. Wong ki nek mikir ndase kematengen. Lho iki lho, saking mateng ndase kaya ngene iki lho. Mateng kaken mikir bocah niku. Aku gawe judul Apa? Dang Sewu, Pak. Dang Sewu. Dang sewu ki. Ora apa-apa. Dang Sewu. Kuwi tempat katresnan kok ya. Nggih. Nduk, awakmu rada mesra ora apa-apa, Nduk. Wis rasah gila karo kae. Ora usah wedi. Iki wis jinak. Jinak gimana? Nadane padha. Tak suntik rabies bisa. Rada banter kotmu Mas, musikmu ki rada budek kuwi ketoke nom. Ayo. Magadi. Oh Magadir ku ya. Ayo. Sebenarnya Mas. Lho, Nano. Kali iki ketut ki ngopo? Kowe kok ngetone aku, Lah wong ning Dang Sewu entek 100.000. Aku ki dosa apa? Aku ki salah apa kok katut-katutne iki? Perkara kowe seneng-seneng monggo ning aja ngatur-ngaturne kancane. Aku ora enek epeke babar pisan. Tanggapan. Upama aku metu karo iki nyang apa urusanmu? Tanggapan. Kowe karepmu piye kowe? Tanggapan. Wis gawe aku susah kowe. Aja guyu to, Cuk. Sing guyu dasmu. Kene iki lekah masuk ya rumah aku, malah kok goceki. Aku bersadar. Kowe iki rumah aku. Cilaka iki bahasane. Aku ki Kowe tembang kuwi ngawur ya Tapi kan bener. Jadi ngene lho, jadi kita tuh jangan memandang sebelah mata. Bahwasannya wong sing ning kono ki elek ora. Sok kala ning kono ki ya nyambut gawe dienggo anak-anake. Tapi tenan. Dienggo men. Oh iya, tenan. Aku ngomong ini ki nyapa to sebab ngono ki. Napa? Bulekku ning kono. bulekmu ya bulike dhek barang lho. Tapi nek anu Mas, mangan ning kono anu murah. Apa? Warung mangan sego kari murah, rawon murah. Bubuke larang. Oh lek ngombe. Nek ngombe kopi bubuke larang. Oh ngono. Lho piye kuwi? Lah ya kono ki ngombe bubuke larang. Lek ngombe bubuke larang. Bubuk ya murah saset iso 500 lho. Jare sapa? Bubuke larang. Oh, lah kowe bubuk barang ya. Sing kulino bubuk ya kula. Tembange sing ladion nggih Mas Gareng. Dalem
Tembange sing radiot nderek panjenengan. Nah, tak iki nduk manut penjen tembang anu sing kekinian boleh. Iki sembarang iso. Oh, enggak sembarang malah jenengan ndak. Iya, tadi ada pamurutan sanes. Ya lah nyang opo to kok sanes barang iki. Oke, masuk cocok. Ya greget ya. Oh, gampang guyu ya, Bu. Mas aku kene iki lekas menghayati nangis malah mau gojek jatuh awake dhewe. Action sewengi utuh. Iya, iya. Ralmu coba. Sanes. Pak Gus, Sanes Gus. Saiki iki ya dituruti sing nom-noman. Ya ya dilenggahke sing Lho sepuh-sepuh. pancen kudu kaya mangkono. Aki iso mancing ajur, ajur kabeh. Ajur kabeh iki. Modern boleh kita ikuti tradisi, jangan sampai kita Iya tinggalkan. no wong awake dhewe berkecimpung untuk mengangkat budaya. Iya, Mas. Aja lewo, aja lali. Lan aja kluthuk. Heeh. Sak viral-viral lagu sing saiki ning sing awet gending-gending biyen. Lho ya Wis wong. pokoke awake dhewe niku sebagai seniman, pokoknya ya intinya kita harus berbudaya. Lho iya no kudu kaya mangkono Berbudaya. jiwa budaya. Jiwa raga. Ya, Mas aku. kenal iki. Mogele lho, Mas. Yang apa to? Kowe iki dijak omong-omongan mrene megelne Ora ngono lho, mbok yo sing nyenengke ngono lho. Lah rumah sama api iki menembange piye? Saya, Pak. Saya. Nek saya ora mau rekam. Kudune mau syuting nek pancen sae kowe. Tapi kalau saya lihat itu penampilannya kurang perfect, Pak. Lho, kurang perfect babakan apa? Ya suara oleh, tapi ekspresi itu penting. Yang apa? Ekspresine yang apa? Kurang, Pak. Kurangnya apa? Ya kurang agresif. Mangape kurang mangap. Mangapin pun mangap, cuman ekspresi na ini kurang. Jajal aku dudono. Bojomu kae kagresipen kae. Lah bojoku malah bojoku agresif. Lah piye? Begitu nyanyi langsung melayu langsung menek terop. Oh, carane lop. Pindah gini terus akhirnya pada kok ini katek kecantol. Lah terus akhirnya medun. Medun kataan. Kae celukno Intan kae. Intan Budi Lego. Coba ngangge spot sing sajake Bali budaya Bali wong budaya kok. Lho nyapa ke sini dahar tisu. Kene Bali. Ora ngerti biyen kowe tekaning tari Bali iki saka ngendi? Lah iki nek Lho. kowe apal to sejarah iki? Tari niku mboten kok disawang ming olahraga, olah rasa. Ya toh, ning asline tari iki kok ngendi lak ora ngerti. Ngerti? Ya kok Bali iki lho. Lah yo Bali ya kembali no. Nggih, kok Bali. Tari terus? Bali kok Bali. Heeh. Tari Ponorogo nggih king Ponorogo. Ning asal usule lak ora ngerti. Pripun? Biyen ke nek manten anyar, Manten bulan anyar. madu ning nggone Bali, Heeh. geger Gegere mergane. tuku martabak duite susuk ning ora disusuki. Oh nesu. Nesu. Terus? Akhire bakul martabake wajane tiyendang kae. Oh. Tuwel. Wajan panas Nggih, ditendang. martabak mumbul teng dhuwur. Wah. Lah gandeng wong kono kuwi yo setengah rada gumun. Martabak ning dhuwur terus dilirik ngene tok. Lho. Rono dilirik rene neh. Plek. Terus delalah terus mlakune karo ngene iki. Lah. Oh. Nereng-nereng setengah. Akhirnya terus dadi tari Bali. Tari Bali kuwi. Martabake ora ceblok ning Bali, Mas. Ah terus? Ceblok ning Surabaya. Waduh. Begitu ceblok ke Surabaya karo wong Surabaya didelok ki panganan apa gawe sikil. Oh. Gandeng martabak lak sik panas. Panas. Karo sikil. Aduh tuh panas sih. Ya terus? Tuh panas sih. Terus dadi remo lak kuwi. Dumadine tari remo mergo ngidek martabak panas. Sikile keter panas kuwi. Nggih, begitu tek tong tak ceng. Oh, sikile kepanasan. Karo wong Surabaya tendang neh diem. Martabake tendang nanti parane. Ceblok ning Ponorogo. Wong ulon berarti. Karo wong Ponorogo bingung. Iki dikira apa? Terus dibrangkangi. Sret, ngene ta? Lah terus dingenekne, panganan apa iki? Panganan apa iki? Terus dadi tari reok Ponorogo kucingan kae nggaruki martabak panas. Sing digaruki martabak. Nggih. Karo wong Ponorogo dicekel. Diuncale tiye. Mlayu ning Solo. Lho. Wis isih. Ning Solo. Tiba ning Solo? Ning Solo ora ceblok. Ora ceblok. Karo wong kono ming disawang Lho. Wong kuwi nyawang martabak to nyawang. Ya halus kok. Mula tari gambyong kae ngene kae ulat-ulat kae ndelok. Kae martabak ora teblok-teblok ya kae. Oh ngono. Martabak kok. Akhire ora ceblok ning Solo. Ora ceblok ning Solo. Cebloke Kleang teko Banyumas. Itu. Arepe ceblok karo wong kono moh to mangan martabak, anggere ceblok tambahi dul. Anggere ceblokne tambahi dul. Mulane tari Jaipong ke
mergo nolak martabak. Oh. Angger ceplok tuntak ndelang tundut lah. Kok gawe bokong to lek Bokong nampik. kae. Lah kok martabak mumbul kleang ning Papua langsung lah Pak. kuwi. Wong ning Langsung Tanparane. Ning Papua. Begitu ning Papua ning Irian Jaya ora ceblok ora dijukuk langsung kok dicekel kon dhuwur. Tek langsung dipangan. Kamu kok panas martabake panas langsung dadi gendeng utawa tari Papua. Piye kuwi? Martabak panas dipanas. Oh. Kuwi kepanasan kuwi. Enggak, Mergo kepanasan. Iya ki panas martabak kuwi. Kuwi bar kuwi diulu enek tari-tarian tak teruse ya. Entek Pak wis mosok apa enek. Tek teko Papua. Diulu kok martabake. Lho gumun ku lho martabak mubeng kok rajur. Lah ya, kayak Jane glepong apa semen. kayak panggah panas lho. Kok ya bangga panas. Lah pancen kuwi katut sak wajane klitik iki ngawur. Wong sak mene tak dihapusi kabeh. Ah sing salah ya sing ngrungokne. Wong tari iki budaya kok martabak kuwi. Ngono ya diguru. Ki lagune anu sing aku andalem ngersakne lagu martabak. Apa ki mang? Kertonyono. Lah nggih ning Kartonyono betul martabak to. Wong ngono. Kertonyono apa? Apa? Bener, sapa sing Nggih Kartonyono. jalukane loro? Nggih. Heeh. Nggih. Kalih Pak. Anu Kartonyono mengke mawon betul apa Nggih, engko dadi eling-eling Kertonyono. Nggih, nggih. Nek ngono alolo. Niki wis kalingan martabak ora mesti lali. Lek ilang kabeh. Sesuk kon ukokne to. Nanti entek-entekan karo bapak ibu iki tuku martabak bareng. Mas aku. Lagu apa? Kaya aku karo kluthuk ngono nek tuku martabak. Nggih. Apa, Nduk? Lah Ya yuk, alolo sayang. Alolo niku. Oh, alah ki. Mas. Lagunya anak. Sampeyan ki tenggal dene mangan martabak wareken lho malah. Ki timbang alolo sayang. Napa? Aku tak pengen ngatur nih Jogja Istimewa ya. Oh, nggih. Buat warga masyarakat mriki. Ki rada anu iki rada semringah. Mergo tas do oleh martabak. Ngono ya. Oke. Nggih, nggih. Glundung kok martabak. Oke. Jogja Istimewa ya, Pak. Tak gentak-gentut ning Malioboro, Nyun rokok sak dulu. Dean rek iki diagelan kondang mek golek jalukan Mas aku. Lah ngene ben pancen nyimpen. Kudune sampean ki masyaallah sik, Nduk. Ngono ki. Kudune dagelan ki ninggali yoga, musisi malah njaluk. Ninggali kapan sugih aku? Lho, sugih kok mbok pek dhewe wong sugih bakale malih rupa bakale nyingkrih kok iso. Lah, iki lho. Nek tak sumetne ning kono ae. Eleh. Wis gak. Kowe banyulan penyiksaan. Mas aku. Yo apa lagune apa iki mu? Jogja. Jogja Istimewa. Kontring. Oke, terima kasih Bintang Rumiyin Cahayu. Kejaba ingkang minulya Pak Mulyono sak keluarga aku ya matur suwun karo Pak Munir. Nggih, Pak. Saking Cahaya Sakti Event Organizer sing jalari awake bisa sowan dalu menika. Oh, ngaten nggih. Dadi utusanipun keluarga besar Pak Mulyono. Juga buat Bila Prisi make up. Sukses selalu. Dalem Pak sinten kalau interpret? Pak Munir. Pak Munir. Menika saking Cahaya Sakti Event Organizer. Dadi Oh, nggih. IO. Bangun Pak Munir. Wirawiri tindak nggone dhewe kok. Mulai iki ngene ya Cah Bagus. Dalem, Mas Gak. Nyuwun pangapunten ingkang agung watara tetembangan gegojekan digoleki wektu kang luwih prayoga. Sing baku Mas Bayu Catur Abadi kalian Mbak Vernia Putri Agustianing Rum iki ditungake nggone bebrayan atau tuntut selawase. Kuat godho, kuat coba satemah manggih mulya. Allahumma amin. Kripik gedang kripik telo ya Cah Bagus. Edang waton roto. Nah, Kang Baku mugi-mugi pinanganten kekalih tansah manggih kabagyan kamulyan saha katentreman. amin. Mugi-mugi besok yen penak aja ndangak, yen sugih aja malih. Heeh. Niki muga-muga tetep prasaja. Nggih, prasaja ndak pasor. Alhamdulillah. Lan kula ndelok ndedonga mugi-mugi Pak Gareng Apa? mugi-mugi sing nanggap slamet, sing delok slamet, sing ditanggap slamet, Kuwi sesuk isu. Selamat. Kowe aja ngopi pasta. Wis ah. Wah, ngono Mas aku. Kuwi penutup. Berarti sementara sing urung slamet. Ya panggah slamet to kaya. Nggih, Mbak Beliau wonten Sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuwun Prabu Harimba. Selak dadi dukane ya Cah Kula Bagus. dherekaken Mergo Sinuwun Prabu Harimba agi nedeng obong-obong.